hebat. Mirsani dalu punika luar biasa. Kula niki nek kalih Kyai Bulak pun buat kados sinten-sinten Mas. Lho, ngestu ta? Apal kabeh. Nggih to. Joneh kok para tamu sing kepareng rawuh ora kenal. Nggih. Wong pawon iki aku kenal kabeh. Mosok kenal. Halah, aku lho bengi iki sapa ae mesti kenal. Kowe roh tukang adange sapa? Sinten? Atik karo Surti. Leres ta, Bu? Laras mesti leres. Nggih. Kowe roh tukang isai-isai. Tukang isai-isai sinten? Kyai Mah. Kyai mah. Nyai Mah karo Karsi. Lho. Sing gawe widak sapa? Sapa? Anake Nyai Mah jenenge Gopar. Apalah tukang masake weruh ora? Sapa? Sinten? Marti karo Sulastri. Sapa? Berarti sampean iki karo masyarakat Bulak iki pancene nggih paseduluran wis. Ya ora jane. Lah kok iso? Lah tak catet ya, Bang, Bu. Tak tulisi lho, Mas. Ben kenal wah hebat luar Hebat. biasa. Ya awakmu Mas Mondol kelungsu-kelungsu meludu. Apa nek bandare? Lho kok apa enek bandare kok nudu. Ya karepku ki awakmu kan ya adoh-adoh saka Kecamatan Pitu. Ya, Ki awakmu melu ndonga. mudin kok kaya kondonga. Suwe-suwe tak mudasmu lho kowe. Karepku ki iki kan awake dhewe ning gone daleme Pak Sakat. Apa meneh ngarepe ya enek musala. Nah, Awakmu ndonga kanggo temanten ben mantene ben piye ngono lho. oh alah kon Mantene ben piye? ya ben ngono ae. Piye to ki bocah iki lho ya Allah. Lah mantan kon. Oh, piye? Angel jaman. Mantene iki lho ben piye? Ben ngono ae. Kak rumah tanggane ben maju lho dikapakne. Disuruh. Oh lho. Wah, lu bosok kowe kok. Jare kon Minimal ki nek ketang klungsu meludu kuwi ndonga. Nek caraku lho ya ndonga ya. Heeh. Ndonga kanggo temanten kuwi cukup sithik uwas tur jangket. Napa niku, Cak? Barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga rumah tanggane dadi rumah tangga sing kebak barokah lan dicedhakke karo wong-wong sing apik. Iki sing penting. berarti ndongane iki anu khusus bahasa Arab. Donga kanggo temanten bahasa Arab boleh, bahasa Jawa boleh. Karek kemampuanmu kabisanmu nggonki. Ya nek aku ya luwung cara Arab, bahasa Arab. Lho, iso ta, Ndal? Lho pripun to rasaman lak mboten ngerti. Mas Mondol niku sejatine sinten? Sinten iki? Mas Mondol iki nek karo manten kakung tesih kanca plek. Lho. Kale Mas Anggi? Mas Anggi lak kerja teng Taiwan. Nggih. Lah Mondol iki kan asline Cina. Lho. Mondol iki Cina. Klambine Lho klambine kaya Cina. Cina niku Taipei napa pundi? Boten, Mondol niku Cina, pake bakul manci, mboke bakul celana. Nah, sing dadi Cina. Mondol Cina. Cina. Tangga kula niku jenenge Agus, celukane Agus Londo. Londo niku saking Belanda. Boten. Bapake bakul telo, mboke bakul Londo. Dadi Agus Londo. Londo. Mas Mondol Cina, Cina. pake bakul manci, Manci. mboke Bakul bakul celana. celana. Agus Londo, pake bakul telo, mboke bakul Bakul. Londo. Ya padha aku ya duwe nek ngono kuwi. Sapa? Sapa? Kancaku sinden. Sing jenenge Niken. Heeh. Sinden jenenge Niken kuwi bapake bakul watu. Mboke bakul jeruk. Diceluk. Diceluk ya Niken. Ora lho sik. Sik to. Sik. Kirane sik. Nganggo mic iki lho ben gak macet-macet. Sik dikenahne. Aku kan mak ngomong nek Mondol pake bakul manci, mboke bakul celana diceluk Mondol Cina. Cina. Agus pake bakul telo, mboke bakul Londo, Agus Londo. Lah Niken ki lho. Kancaku sinden jenenge Niken. Ya wis paham. Pake bakul watu, Mboke mboke bakul jeruk. berarti Niken diceluk. Ya Niken. Lah watu karo jeruke mang lho. Watu karo jeruk wis didol kowe. Ora singkatan to, Mang. Ora. Wah, tiwas aku teratap. Tiwas aku teratap. Tuas tak kira iki Niken tuman. Tiwas aku teratap. Ayo kowe saiki ndonga. Aja cengengesan wis ndase kaya bakso beranak. Ngawur. Malah gue ngarani jare kaya lato-lato. Oh iya, melu ngawur sisan. Lah iki apa Nera? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilan dasmu ki ya sapa? Ndonga kanggo temanten cara